Lungguh napa ngadeg? Nggih, pripun? Nggih duduk mawon mboten Duduk napa-napa. mawon. Pun duduk mawon mboten napa-napa. Saking Bapak sinten wau? Dik. Bapak Walno, Mas. Bapak Walno, nggih. Aman? Aman? Nggih, sampun. Sampun dipinangkani. Penduk. Lah piye mak manut? Ya gandeng wis jam 1 pas. Jam 1 pas. Mengko umpama ana pamundutan sing durung iso diaturke ana lembukan mengko diaturke gentining gara-gara Mbah Gareng. Niki kula tak neruske lakon riyin. Nggih wonten gara-gara dipun pinangkani pamundutan kang dereng dipinangkani wonten limbukan. Yo. Niki engko Mbah Gareng isih tekan gara-gara apa meneh? Dik lintang tekan gara-gara? Wah, gara-gara kabeh. Cocok. Ampun do kondur riyen niki mangke gara-gara tesih gayeng. Iya. Wis ayo nok gek diteruske lakone sik. Ayo mak tak derekke. Tansah merah pamoring sukma. Sukma sinukma winayu ing asepi simenteleng ing kalbu. Bambu kaning warana darlan saking liap-layaping aluyup pindha pasating sumena sumusuping rasa jati Sineguk semanten ingkang wonten jroning Datuloyo.
Gendika capu ingkang medal jahe Prabu Baladewa miwah Raden Werkudara kawi dhateng para wayah Pandhawa para wayah duping mulat kumlawen ing asta ingkang eyang Suranyapating Blewerpating Surapindha mina katempuh ing jala. Mijil saking jroning praja mapan ing madyaning alaga kondang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pandhen talutak miwah pandira kakandha mawarna pindha Jaladyana Sri kawuryan jagat dewa Brahalalah Werkudara ingkang padha sowan iki gagah-gagah bagus-bagus kok kaya ora pangling karo coreke lan cakrake. Wah yo kuwi putu-putuku kabeh. Mengko bendong aku dhewe-dhewe. Duh Kanjeng Eyang Mandura, Eyang Werkudara, ingkang wayah Pundara ngaturaken sumengkeming pabekti. Yo tak tampa karya bombong, tak tampa. Bocahe bagus. Branyak pasemone. Mengko dhisik. Dwara ki anake sapa? Yang kula menika Dwara tilaranipun Rama Samba Wisnubrata. Oh, anake Samba, anake Samba. Inggih. Mula kok jebles bagus kaya bapakne. Putune Kresna iki. Dadi kelingan Samba mbiyen. Ewane patine disebit-sebit karo Setija. Ning ya kuwi pancen saka salahe Samba dhewe sing wis wani nggonjak Nyarawati bojone Setija. Ngerti nek kuwi mbakyune Ipih ya dialap. Mula Dwara, bapakmu Samba ki bagus ning senenge selingkuh. Senengane dolanan wong wedok. Ora usah ditiru. Inggih, Yang. Yang Madura.
Yang Werkudara ingkang wayah ngaturaken pangabekti. Wah, kemburi kae sing omongan dadane murup. Sawi. Kula ingkang wayah pun sasi kirana. Tilaranipun Rama Gatotkaca. Sasi Kirana anak Gatotkaca. Lho, putumu Werkudara. Yo ben. Layak to layak gagahe. Baguse ora ninggal karo bapakne. Lah sing ngono mburi Sasi Kirana kae sapa kae? Kula ingkang wayah pun Danurwenda. Kula yuganipun Raden Antarja ngaturaken pangabekti Eyang Mandura lan Eyang Werkudara. Yo tak tampa. Lah kuwi sing brengose kandele ora jamak ditumpangke kuping kiwathok sing tengen ora. Kaya Setyaki kula pun songo-songo. Yoganipun Rama Setyaki wa Prabu. Wah, tenan to anak Setyaki. Mula kok nyebut aku muni wa Prabu. Terus, iki sapa iki? Liwat cenanangan. Aku Jayasena. Baktiku katur ya, Mbah. Duh ora basa kowe. Ora basa nunggak semi kok. Aku nunggak semi bapak karo simbah. Aku cen ora iso basa. Rudra. Nggih. Jayasena ora iso basa bocah iki? Yo. Pancen kuwi putuku, anake cah Gemblung Antasena. Antasena gemblung, dhe anak gemblunge padha. Ha padha karo kowe barang to, Mbah? Dasmu. Ra krasa tuwa wis ana. Wis ra rasa iki wisan Werkudarane wis wah. Layak ora iso basa layak jebolan Antasena. Ayo ora apa. Kudu maklum. Werkudara barang sing sabar karo putune ora takdok. Yo ben. Putu-putuku kabeh. Pasewakane iki mau sing dirembuk wong atuhanira ya eyangmu, Yai Prabu Kalimataya bakal lere ke Prabon. Mula dulurmu nom ya putuku Parikesit bakal kasengkake ngaluhur jumeneng nata ambawane negara Astina. Mula tak jaluk kowe kabeh kudu nyengkuyung merga Parikesit wis disengkuyung dening para kawula. Iya. Senadyan kula menika dawah kadang sepuh. Nanging lair batos kula nyengkuyung dhateng Yai Parikesit ingkang badhe jumeneng nata. Senadyan ingkang kayapun Danurwenda ugi mekaten. Sekedhik kemawon boten wonten raos meri dhateng Yai Parikesit saestu badhe nyengkuyung. Mbah, ora usah semelang, aja semelang. Putu-putu Pandhawa kabeh mesti padha nyengkuyung lair batin apa meneh. Adiku Parikesit kuwi kejaba para pepundhen ya wis padha mangestoni. Para kawula uga padha nunggal swara sarujuk yen adiku Parikesit sing dadi ratu ning Astina. Syukur yen mangkono syukur nanging Parikesit bakal diwisuda dadi ratu mesti wae akeh wong kang ora seneng. Satemah bakal gawe rekodaya lan gawe karti sampe kok nyabarake gagalake bab jumeneng iki. Mula kowe kabeh sing padha praena lan waspada kudu njaga katentreman negara Astina, aja nganti ana laku dom sumruwing banyu. Nek perlu wadyabala supaya padha tumbuk kemiti sebar ning kiblat papat lor wetan kidul kulon. Ketok ana wong ingkang nyubriyani cekel dipondo takoni. Lan aja nganti ana pawangan kang bakal mbebudhek banyu bening. Wah. Yen pancen kowe kabeh padha nyengkuyung Parikesit dadi ratu. Aja wegah kangelan. Jaga katentremaning praja. Nek ora iso nyinggirke ratu aja ngaku putu Pandhawa. Ngestoaken dawuh Kanjeng Hyang. Lamun wis padha tanggaping gatus samapta. Wadyabala ngajeng supaya enggal ditata lan kandhisi kebegamaning ayuda. Mara gage. Salah siji nembang tengara butaling wadya tumulih dibudhalake. Saweko siyaga budalan, bokso tambur yang berdesanya ibarat calon tentang yang untung sesauran. Lumeka prajurit saweko budalan.
Bilung. Mestine kowe kaget dening Sun timbali. Inggih. Wonten dawuh kersane pripun? Kok tak lali-lali. Saya ngalila tak gagas. Saya ngranui. Saya kuwur rasaku. Biyen kowe tau ndongeng bab ramening perang Gejali Suta. Gejali bapak Suta anak. Tegese niku perange bapak karo anak. Yo, tansah gawang-gawang ana padone netraku. Sedane Rama Prabu Stija Boma Narakasura. Nggih. Nang kula rak tau crita to. Sing lepat niku jane nggih ingkang Rama Prabu Stija. Neng ora iso tak kipatke seka wewayangan Gok. Nggih lumrah mawon wong sampeyan ki putrane. Nang sing lepat niku anak wani karo wong tuwa niku jenenge anak Durhamam anu durhaka. Nang sing luput Eyang Prabu Ndwarawati, Prabu Kresna niku ampun diluputke. Merga niku Wisnu sawantah sing njejeke adil lan bebener. Yo, ning sing miwiti mbibiti perkara sapa? Ora ana liya, ya kuwi Paman Parang Garuda, Paman Samba Wisnu Brata. Wani gonjak karo Ibu Dewi Agnyanawati mula ralidha ujare wong adaplok. Banjur ku andane Paman Samba. Dening Rama Prabu dijuwing-juwing, disebet-sebet, dipoteng-poteng nganti tanpa ngukup, tanpa wujud. Nek niku kula nggih ngerti, kula ngertos. Pancen sing luput Raden Samba Wisnu Brata. Merga pancen Raden Samba wani Selingkuh. Selingkuh. Halo. apa? Selingkuh. Selingkuh karo Mbak Yune Ipe. Lah niku ning sasampune Kaya ipar adalah maut. uga nonton kaya ngono to, Lung. Nonton apike. Apik tenan. Sasampunipun ngaten wong Rama Prabu Stija banjur wani kalih tiyang sepuh niku lepat. Cobi to. Saniki tak caosi gambaran. Critane jaman negara Lokapala riyen Prabu Danapati tahe Prabu Danaraja niku riyen kesengsem kayungkun kalih putri Ngalengka putrane Prabu Sumali naminipun Dewi Sukesi kaya Dewi Sukesi kaya ngapa tresnane ning Dewi Sukesi duwe penjaluk. Sapa sing iso medharake sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu niku sing ajeng disuwitani. Lah Resi Wisrawa nggih bapakne Danapati nglamarke ten Ngalengka. Nek jane nglamarke anake lanang nang gandeng weruh Sukesi ayu njur dipek dhewe. Lah kena dipek dhewe. Lah kaya ngono semluhae. Semluhe. Niku sepinten muringe Prabu Danaraja ning nggih boten wani kalih wong tuane dhewe mongko genah niku calon bojo dipek dhewe karo bapakne. Nggih. Ibarate gula batu wedange jahe. Calon mantu digaglak dhewe. Manuk menger susu dawa oleh sing anyar njur lali karo sing tuwa. Oleh majar kuwi saka ngendi to, Lung? Saka nonton ipar adalah muat. Sinden adalah maut, aduh. Ora sembrono to, Lung, kowe iki, Lung. Ku tak badhati lho, Lung, susu. Wah, kejem aja. Kukusku liwat sisan. Ah, niku wau. Mongko tumrap lelakon perang Gejali Suta, sing salah niku rak Raden Samba sanes Prabu Kresna. Lah, engkang Rama Prabu Stija ampyah awur-awur nyerang tanpa nganggo tatanan luwih-luwih Stija wani lan gawe larane Raden Janaka.
Mongko sinuwun Kresna niku yen karo Janaka lan karo Raden Arjuna tresnane kliwat ukur. Merga niku sami-sami titising Wisnu. Tegese Wisnu niku panetise binelah dadi Kresna lan Arjuna kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen dinulu Seje rupane ginigit padha rasane. Ginigit. Mula Ramuka nek Prabu Kresna terus muring. Lah Kang Rama Prabu Stija dibalang senjata cakra. Banjur ditangsangake ning anjang-anjang kencana. Tok nganggo anjang-anjang kencana barang gok. Lah ya merga Stija ki duwe aji Pancasona. Pancasona apa Pancasona? Pancasona ya kena, Pancasona ya kena. Pancasona kuwi panca lima sonya sepi. Jroning sepi ana daya kekuatan ingkang tuwuh saka gagatering cipta ngono. Lah nek Pancasona? Pancasona ki panca lima, sona ki Apa ta? panca ki lima, sona ki kirik. Tegese Prabu Bima ngingu kirik 5. Kuwi aneh lho. Wis kono mulai wae kono mah. Ya aja ngono. Kowe mono. Ngaten mengko sinuwun. Anak yen wani karo wong tuwa, wani karo bapakne mesti kuwalat. Mongko sumber-sumbering pasulayan ten jagat niku jane namung wonten 4 perkara. Nggih niku perkara bondo, wanita, kawasesan lan panguwasa. Harkat martabak wanita. Martabat. Martabat. Perkara bondo tegese perkara bondo. Menungsa niku isih duwe rasa milik dhateng babagan sing kasat mata. Kebiaring bondo donya omah lan sak panunggalane. Dene wanita lah niku lelakone kados Kang Rama niku bojone ayu. Nang sing kakung ora iso maringi jatining pemarem, dasare sing wedok ya ora tresna. Lah. Terus malah disenengi karo adine dhewe. Cerdas selingkuh. Selingan indah dalam hidup. Selingkuh kuwi apa? Selingan indah dalam hidup. Apa? Selingan indah dalam hidup. Ora kok sakake kemayu banget tolong. Mulai kono yo. Wis togok dhewe, bilung dhewe ngono wae. Gua aku. Mau beborosi senengane kok. Menang bareng. Ngono mobil mung guyang-guyu lho lung kowe iki lung. Aku ki mumet macet banget mau ki. Mau guyang-guyu. Saiki ndase dijo barang. Model le bos. Karepmu lung sak karepmu. Lajeng kawasesan niku adu pinter. Lajeng panguwasa padha rebut unggul kepengin njaluk diajeni supaya iso nang ngarep terus. Lah niku mula nek mboten saged nyingkirke 4 perkara niku bakale mesti remuk donya niki nuwun. Caca muntah plir kinetap netra kocang hondarandir hidupnya mangala cakra. Wis Kong, nadan aturmu kaya badat sewu nebo pategalan ora bakal tak gugu. Bebasan tok palangi bakal mlumpat, Karantya bakal medhot. Mula dina iki uga aku bakal males wirang udi tuwuh marang sedane Rama Prabu Stijo. Durung lega rasane ngatiku yen to aku durung kelakon nguntapke nyawane Yang Prabu Kresna.
Hei, Patih, wonten jauh. Kalenggani iki negara Ngastina bakal ana wisudan. Parekesit bakal dijumenengake. Bakal dijumenengake nata Ngastina saka Pandukaku. Mesti Hyang Prabu Kresna uga lenggah ana kono. Mula Krik lampit burung kat kimpul, gajah gelar singo barong wadyabala saana-anane dibudhalke. Ngluruk ana negara Ngastina. Ih, mboten langkung namung iso agen dawuh. Wis ah.
Wakno apno. Wah ini yo. Ngandui pun namanya ini. Ya salah ngono kuwi wae. Oh. Tek. Wah. Wah, yo. Dongeng tente si panunggal patenono panunggul apa dosane dosa mungku lesa somo aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katewasan dalat-dalat durung suwe aku lumaku Sawadyabala lagi wae nganjek laladan negara Ngastina teko iki ana satriya methuke marang aku ngadeg kaya ndo mendhang kaya gandewa. Wah, mripate mandeng karo aku tanpa kedhep. Brengose sakepel sisih diplintir-plintir. Aku sapa? Takon marang aku. Raden Jaya Sanga-sanga. Sanga-sanga. Wah, iki kuwi. Yo, tapung kaya aku prajurit saka negara Traju Trisna. Aku tumenggung Pawira Yudha mlebu ing negara Ngastina. Nganti Wadyabala gelar sepapan. Yo, merga aku mundi dawuh Ratu Gustiku Prabu Sawarka supaya goleki nata Ndwarawati Prabu Kresna kuwi dianggep lilip. Mula bakal dikrenah patine. Ayo kowe sumingkira ulap-ulapan sing dadi wuwusmu. Tas mapathok. Mata mloro ora ndedelok. Apa ora ngerti yen sanga-sanga iki anak Raden Setyaki. Kowe bakal ngajab cintrakane pepundhenku Prabu Kresna. Sanga-sanga kang bakal mepalangi babu ngemping loro nggih Cahpati. Wani dening aku, apamu sing tau teni. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu. Maju tak kendangi.
Mat. Jan. Jan. Ut. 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 Wah. Jan. Dar. Mati. Mati. Hut. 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 Kok tubak jebol dadamu. As, ojo itu. Ya. Nanti sangu godo. Ya. Waduh. Mati ya. Sopo Danurendra? Mati. Waduh, mati nang. Aku dingengai. Matane. Woi sing ora mat-matke. Sopo? Jaya Sena. Jaya Sena aku wah. Anake sapa? Bapakku namanya Antasena. Bapakku Bapak Bratasena. Dadi iki telung turunan jenenge Sena kabeh. Bratasena, Antasena, Jayasena. Ora wae iki jane sehat apa ora to? Rada sithik aku ki. Rada kurang sak nongan nek aku. Ya sing ngene iki, kowe majar ngopo? Lah ya arep goleki nata Ndwarawati Prabu Kresna. Kok goleki arep ngopo kowe iki? Mbok wis mulai wae, mane mati. Ora. Aku tetep bakal goleki nata Ndwarawati Prabu Kresna. Bakal tak tugel gulune. Bakal tak aturke
marang ratu sesembahanku. Ya Prabu Sawarga. Wah, ya iki wong atos kowe ya. Dikandani apik-apik iki mulya. Ora gelem mulih. Yen durung kelakon nugel gulune. Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kowe iki kandhane kon mulih kok ngai. Wah. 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 Waduh. Wah, enggak salah. Buku karepe dhewe bubar maut wadya balaku ingkang methuke aku dadane murup sawa Raden Sasi Kirana anak Raden Gatotkaca. Sasi Kirana anak Gatotkaca ngerti yo bapakmu Gatotkaca kuwi biyen mungsuh bebuyutane karo Sudarma Rama Prabu Setijo. Ayo saiki iki Prabu Sawarga anak Prabu Setijo mungsuh karo anak Setijo maju untir pedhot gulungu.
Wah, sih. Kowe jejaring ratu, jejulukmu Prabu Sawarga ya. Ih, panjenengan yang kula Prabu Kresna. Yen kowe gelem ngakoni lho. Nek nuwun sewu. Kondhangipun paduka menika Sodyaningrat Aba ring Jati.